teman-teman ya. Nah, ini selepas dapat amplop merah dari imigrasi Hong Kong harus pulang ke Indonesia. Mbaknya puter setir, banting setir ya, banting setir ke Makau karena masih belum siap untuk pulang ke Indonesia. Iya, Mbak, iya, Mbak. Iya, ceritanya hidupmu? Aku wis sampai Makau, Mbak. Mosok? Mm-mm. Alhamdulillah, alamin. Aku udah kan udah ada, udah ready job, terus visanya kan udah dikirim toh. Maksudnya dikirim lewat HP, terus disuruh ngeprint. Yo, aku yo awalnya awalnya ki nganu ndrewedeg budal dhewe ki. Wedi ditanya-tanya toh. Terus yo alhamdulillah aku di imigrasi Hongkong lolos, di imigrasi Makau yo lolos, nggak ditanya apa-apa. Berarti visamu saiki visa turis 30 hari. Enggak, aku udah ada visa kerja. Sudah ada visa kerja, prosesnya cepet men. Dari hari Eh, maksudnya kok sudah ada visa kerja? Iya, visa turis, cuma maksudnya ki aku wis oleh job ngono lho maksudnya. Oh, masih visa turis toh. Visa yang 30 hari itu kan. Terus? Tapi maksudnya kan Sudah ada aku job. ning kene kan langsung kerja, ora usah dadak golek ngono lho. Maksudku iki sing tak Alhamdulillah. maksud ngono. Oh. Berarti kan karek ngenteni permit 3 bulan toh. Heeh. Karek ngenteni kuwi, permit kuwi. Lamkat namanya kalau di Makau. Aku makane yo yo memang aku budal dhewe aku, Mbak. Kapan budalmu? Ya wis. Hah? Kapan budalmu, jadi Selasa? Mau isuk, mau isuk. Mau aku isuk? budal. Heeh, makanya sampean WA WA kuwi aku ning dalan golek-goleki apa bis aku iki. Gak iso ngangkat apa, maksudnya sampean pengen telepon mau, aku memang posisi ngomong ah. Aku kan nganu toh. Numpak bis toh, aku teko ndi? Teko Homantin, aku mudhun ning Mongkok. Lah, ning Mongkok kuwi aku goleki bis bandara A21. Lah, teko A21 kuwi kan nganu toh, udun-udunan, ora ora mudhun bandara nih. Sing terakhir kuwi aku mudhun. Wis, aku mlebu imigrasi. Teko imigrasi iki yo adem aja, sing golek tekoni piye, tekoni piye iki aku dhewe, ora enek wong Indonesia blas. Berarti dirimu waktu di Yo dhewe aku. Waktu di imigrasi Hong Kong, keluar Hong Kong itu kan keluar ke imigrasi kan? Iku berarti pok tunjukne paspor atau amplop merah? Oh, itu, heeh. Ya kan, sampean kan dikasih amplop merah. Heeh. Heeh, lah amplop merah itu sampean selipkan di imigrasi waktu sama paspor. Terus gak terus gak ditakoni apa-apa. Eh, gak ditekoni. Gak ditekoni kan, soalnya kan memang wis enek Izin. wong surat jero jero surat iki sama sing dikasih aku lembaran teko imigrasi kok, Mbak. Oh, berarti kan intinya sampean harus meninggalkan Hong Kong sebelum tanggal 28 ngono kan? Isine? 23. Eh, iya, 23. 23. Heeh. Eh, rong sempat ngopi rong 23. dadi otakku kopyor. Yo nganu sepurane yo, Mbak, soalnya aku dhewe iki ya wis ibaratnya bingung, soalnya aku nggawa kok apa barang sak koper, mm kopere gendingane ora iso munyer, dadi geretane abote ra umum. Yo, gak apa-apa. Makanya aku ora iso mampir-mampir wis. Gak apa-apa. Gini aja, nanti lain waktu aku tak ke Makau, kita ketemu di sana. Oh, sip. Pesen Sip. Pesenku yo sing Sik toh. Piye? Aku golek duit sik. Iya, kudu golek duit sing akeh terus mari ngono diklumpukno. Aja di Yo gak, maksudnya setidaknya lek abul-abul. sampean rene iki aku iso nukokne apa ta, permen apa-apa. Wis aman, masalah ki Ya aman. Allah. Kan nggak Udahlah, nggak waktu aku wis singkat. menutup semua. Nah, Aku mulai lembaran baru saiki wis. Tenan lo ya, sing ngati Lupakan yang menyakiti. Sing ngati-ngati tenan lo ya, dirimu iki pokoknya lembaran Iya, Mbak. baru di Makau ya. Mm-mm. Pokoknya mbuh piye carane proses itu ya dinikmati ya toh. Lek enek hasile, hasil dari prosesnya ya wis dilumpukno wis, pokoknya aja menggak-menggok ngetan ngulon ngalor Iya, ngidul Mbak. wis kenceng tujuan Dari Iya, Indonesia. bismillah. Ya, dari Indonesia tujuanmu itu apa? Ya sudah, kayak gitu loh. Kalau kalau bisa kan intinya kan sampean itu lebih bisa nanti mengenal orang yang bener-bener menurut sampean Sing oh, baik. Intine sing bener-bener lah. Heeh, wis ora usah terlalu kakean konco, yang penting kan jelas kayak gitu loh. Bener Heeh. sampean, bener. Heeh. Daripada kakean konco, kakean masalah, mendingan sampean fokus karo pekerjaan, karo bose sampean sing nek kono, duit nglumpuk, selesai. Bener sampean. Heeh. Itu jalan pikirku sekarang. Nah. Untuk sekarang ini meskipun aku ndek Makau, aku kepingin tidak, oh ya Mbak ya, terlalu banyak teman. Karena bagi saya banyak teman pun juga mau yang di saat saya susah pun yo gak enek sing nulungi aku lek gak awakku dewe. Nah, betul. Jadi ngomong kaya ngono pun aku juga berpikir seperti itu. Aku ndek Makau buka lembaran baru, aku nggak kepingin sing terlalu banyak teman. Yang aku tahu tuh kegiatanku sehari-hari, aku bekerja. Sing tak ngenteni aku bekerja, terus aku karo majikanku wis kuwi. Dan Ngono tok. Kalau sampean intinya dapat job yang enak mungkin ya, dapat, harapanku kan seperti itu. Kalau dapat job yang nyaman, enak kayak gitu, jangan terlena kayak gitu loh ya. Terlena otomatis kan awake dhewe kerja sak karepe dhewe. Jadi kita harus selalu punya tanggung jawab. Pekerjaan itu harus punya tanggung jawab kayak gitu loh. Soalnya kan kadang yang namanya pergaulan di Makau, kalau dimanapun ya, kalau kita nggak bisa mengontrol, dimanapun. oh, otomatis kan awake dhewe wis lali Ya wis, kayak ya gitu wis loh. ra dadi wong wis. Nah, makanya kayak gitu. Tapi aku seneng ngene iki, sampean harus Gimana, Mbak? Banyak sekali bersyukur, ternyata sampean masih punya rezeki di Makau, perjalanannya lancar kayak gitu kan, walaupun Ya ibaratnya sepurane aku mau ora iso balesi WA-ne sampean. Aku memang bener-bener ngomong ah. Aku kayak wong bingung, maksudnya iki teko mongkok kuwi aku mubeng-mubeng goleki PASICAM arah bandara. Gak salah tekon wong Hongkong malah di dituduhi sing salah. Dadi kuwi wong aku goleki, aku ngene iki. Aku engko pokoknya saka Makau, Mbak Yuli tak kabar, Mbak Yuli tak kabari aku. Makanya kan iki mau kan Selasa pikirku kan ngono kan kuwi. Oh, waktune sampean iku kan arep budal, makanya esuk tak telepon. Biasanya kan biasa lah kayak gitu kan ya. Tapi kalau sampean sekarang udah nyampe Makau, sudah dapat job, ya aku seneng banget kayak gitu loh. Paling tidak kan Aku yo bersyukur, Mbak, maksudnya iki setidaknya Tuhan itu masih memberi aku kesempatan di lain negara gitu loh. Aku intinya nggak sampai mulih Indonesia ngono loh. Itu dari situ aku wis bersyukur banget ngono loh. Masalah aku dikei majikan kaya ngopo wis teko kuwi aku wis bersyukur ngono loh. Yang penting intinya aku sik iso kerja. Pokoknya dinikmati prosesnya wis kayak gitu. Berarti iki Heeh. agent sing golekne majikan iki sing konggone koncoku kae apa sing konggone koncomu kae? Iki sing nggone koncoku lah. Sing nggone koncone sampean kae kan tak wonten-enteni ora nek kabar, aku kan yo oh, tamsam kan tambah sin. Soalnya aku ki ngejar iku lho, apa jenenge? Waktu. Malah oh, waktu lah dilalah aku wis nrimo kene, kono ngabari, tapi sing ning kancane sampean kuwi nganu kudu ngenai dhuwit sik 2000. Oh, ngono. Gak iso potongan. Oh, ngono. Wah, main-main aku yo ngene iki. Aku ngomong gak ada duit, mosok 2000 ora enek ngono kuwi. Ya aku memang gak ada, makanya aku pengen mlayu ning Makau iki golek kerjaan ben oleh duit, aku yang ngomong ngono kuwi. Heeh, heeh, heeh. Terus gaji piro? Aku gaji 5.008. 5.800. Terus potongannya? Potongan 2 bulan. Oh, ya murah no. Yo, Oke yo lah. Murah tapi yo ya wis tak tak nikmati lah, Mbak. Aku intinya aku bersyukur aku sik iso dikei kesempatan kerja karo Tuhan. Nah, Intine. makanya. Heeh. Kuwi. Berarti Iya. Heeh, berarti kan dirimu saiki wis ibaratnya kan wis wis ketoto lah. Wis untuk Ya pekerjaan. mulai apa. maksudnya ya ketoto lah dari satu persatu, mulai lembaran baru meneh. Wis aku bismillah. Heeh. Wis tutuk nih 2 tahun, nggak cocok, golek gaji sing Tapi di sini kontraknya setahun ya, Mbak, jarene. Kontrak setahun kan kuwi iso renew neh. Atau golek Nah. golek majikan meneh kan iso. Ya lek penak gak usah sih. Lek penak gak usah golek liyane. Lah iya. Gak usah yo gak apa-apa, yang penting dirimu nyaman, terus kasil gitu loh. Aku apa lek andai kan nganu iki tak omong ning engko ae lah Apa? ning WA -e. Andaikan apa? Andaikan. Aku kan ATM ku sing wingi kane kan tak guwak to, Mbak. Wis tak guwak, wis aku wis moh nganu ATM kuwi to. Nah, andene apa iya yo. Buka bank Engko lah neh. tak nganu, Buka bank tak neh. WA wae. Tak Oh. WA wae. Oh iya wis, oke. Gini aja nanti Ya lek intine piye? piye? Ya ora, lek sampean Enggak ngomong deh. saumpama niate sampean kepengin buka rekening baru, nek kono kan enek. Kalaupun seandainya nek Makau durung enek utawa sampean gurung ngerti kayak gitu kan, nanti selepas 3 bulan iku kan sama kalau sudah ada lamkat kan bisa mlebu Hongkong. Ya, bisa mlebu Hongkong, heeh, sampean terus tinggal bikin rekening di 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 Hongkong, rekening Indonesia Kak, aku apa-apa. wedi saiki buka rekening dhewe, tak cekel dhewe kok kena koyo mbiyen. Jadi kan maksudnya lek enek sing ngerem kan nggo apa duit kuwi ngono lho kan. Kan dirimu pinter juga apa lah, manusia itu kan buat pembelajaran toh. Masa arepe deliver terus kan gitu. Ya aku sepurane yo, Mbak, yo. Intine lek emang aku enek salah, terus ngrepoti sampean, sampai nggih bingung, ngene ngono, ternyata keadaan nggak bisa diusahakan. Ya wis piye meneh, memang takdir sing gawe Gusti Allah tuh menungso, lah iya apa ora? Hah? Ya intinya kan Tuhan Aku wis sangat masih masak makasih ngono lho. Tuhan kan masih sayang sama dirimu toh, masih diberi rezeki di Makau. Itu kan Ya, berarti kan wis tangan lah. tangan Tuhan masih menyentuh dalam kehidupanmu, masih ikut campur. Ya kan? Yo sebenarnya sih sing baru oleh surat kayak aku yo sing sampai urung oleh majikan, aku wis jan bener-bener bingung. Bingung aku, Mbak, wis tak anu dhewe sampai aku yo ibarat koncoku sing dino-dino tak tulung, tak tembungi duit 100 200 yo ora enek sing anu ning aku. Dhek tembung piro aku sik mbiyene sik enek tak sili, tapi nyatane giliran aku tiba yo dhek ora gelem mengenai aku. Oh, dari situ aku cukup tahu lah. Tapi kan dirimu waktu ke Makau iki mau kan jek nyekel duit toh. Saiki kan jek nyekel duit toh. Iya, alhamdulillah wis dikasih karo pak pakku. Oh iya. Aku dikei pakku 3.600. Berarti kan sampean jek duwe pegangan toh, tinggal urip nek kono saulan. Kayak gitu. Jadi kan ya itu dieman-eman. Otomatis kan nggak sampai oh. kan wakeh arek sing kebingungan, duit wis dikirim kabeh, sepeser pun gak nyekel, terus bisa gak mudun, terus imigrasi menyuruh pulang ku tambah mumot. Tapi kan otomatis untungnya walaupun sampean kapusan sak mono kean jek enek sisa tabungan duit konggone majikan ya toh. Iya, Mbak, oh. Wis alhamdulillah wis, pokoknya dinikmati, disyukuri, harus banyak bersyukur dirimu ya. Iya, Mbak, aku wis makasih ya, Mbak, ya maksudnya intinya setidaknya oh, ngomongi aku akeh-akeh masih aku kadang seorang nyantol seorang gugu, tapi insya Allah aku kedepannya akan lebih berhati-hati. Harus. Dari sekian pelajaran ki mau, insya Allah aku lebih berhati-hati berteman, mengenal laki-laki, insya Allah Ya wis. aku nggak memikirkan itu. Harus. Nah, gini, nah sekarang kan dirimu wis nek Makau, dirimu kan wis enek agent ya toh. Nah, otomatis nanti mungkin, mana tahu mungkin ada teman yang mungkin rezekinya nek Hongkong itu kan nggak lancar lah kayak gitu kan, kepengen masih masih statusnya kan podo kayak dirimu, nggak kepengen mulih nyang Indonesia kayak gitu kan. Nah, kepengen kerja nek Makau. Nah, otomatis kan sampai nanti bisa mengkoneksionkan istilah kan golek usaha info, walaupun hanya sebatas info, otomatis kan ya wis dirimu sudah membantu kayak gitu Membantu loh. lah ya intinya. Oh, kayak gitu. Jadi tetap jaga hubungan yang baik sama agent yang di sana kayak gitu kan. Mana tahu nanti ada teman yang membutuhkan lagi kayak gitu. Soalnya Hong Kong itu kan juga gampang-gampang susah. Rezeki ini kan belum tentu Iya, juga memang. Semuanya lancar kayak gitu kan. Mampu ya. Dirimu Lah, iki sampean telepon iki ra kerja to? Nah, ini aku jam istirahat makan, makanya aku tak sempatkan untuk telepon dirimu, ngenteni kabar. Makanya sebenarnya iki mau sampean WA iki kepikiran aku. Ya iya. Lah, kowe lah teko Makau tak kabari, engko teko Makau tak kabari. Heeh. Sabar sik yo, Mbak, sabar sik yo, Mbak, ning dalam hatiku ngono. Kayak iki mau dilalai sampean telepon aku wis tuku kertu ngono. Kok aku ora tuku kertu, ra iso telepon sampean. Heeh. Wis. Lah, berarti saiki nek ndi, nek agent apa nek majikan? Aku ning ning agent iki sik ngenteni nganu. Oh, lah terus Ketemu apa majikan. Majikan. Oh. Paling di ning agent sesuk kerja ngono. Oh, ngono. Ya wis lah, berarti alhamdulillah duitnya disimpan loh ya. Di pokoknya lek iso mbuh di jero kotang, mbuh nek jero apa, sing penting aja lepas teko kuwi. Jangan menyepelekan kayak gitu loh ya. Kalau hilang nangis bakal dirimu ya. Bukannya kita nggak percaya, cuma kita kan jaga-jaga aja kayak gitu. Antisipasi. Kayak gitu ya. Oke. Pokoknya Sing kabar-kabar. iki engko sing anu tak omong ning WA ya. Siap, oke. Pokoknya kabar-kabar loh ya dirimu ya. Semangat selalu. Pokoknya jarene sik lek aku intine urung apa, urung ya, bukan urung penak, maksudnya intine apa ya, tak berusaha dhisik. Engko lek ibarate ning kene aku wis berusaha, wis lumayan penak kan iso nukokne pentol apa nukokne apa. Oke. Asal hatimu senang kan aku ikut bahagia ngono lho. Iya. Heeh. Oh, ya wis lah. Oke, semangat. Pokoknya aja lali ya pesanku. Iya. Mau ngapain aja wis pokoknya bismillahirrahmanirrahim, al-fatihah, aja lali ya. Heeh, ben Aku ya padang terima jalane. Kasih banyak wis sampean omongi sampai sejauh ini. Aku sangat terima kasih. Sik dipantau sampai sejauh ini. Aku sangat-sangat terima kasih ndek sampean. Selalu selalu aku akan menghubungi walaupun jarang-jarang, yang penting intinya kan tetap tetap tanya dengan kondisi dan keadaan kamu. Kabar. Kayak dirimu wis aman, tentrem, sentosa, mah Aku aku sangat bahagia. Makasih banget, Mbak. Oke, siap siap. Ya wis, semangat lo ya. Bismillah lo ya. Ya. Semangat berjuang. Ya wis, bismillah ya. Perjuangan baru dimulai ya. Bye-bye. Oke. Iya. Yuk, bye bye. Iya. Bye bye. Nah, teman-teman ya. Nah, ini selepas dapat amplop merah dari imigrasi Hong Kong harus pulang ke Indonesia. Mbaknya puter setir, banting setir ya, banting setir ke Makau. Karena masih belum siap untuk pulang ke Indonesia. Jadi selama 7 bulan di Hong Kong, ternyata masih belum bisa menaklukkan Hong Kong, kerasnya Hong Kong, dan imigrasi meminta untuk pulang ke Indonesia karena job yang pertama hanya bertahan 7 bulan, nggak kuat, nggak kerasan. Terus proses majikan baru udah dapet, udah cocok, sama-sama saling seneng, majikannya seneng, pembantunya juga seneng, ternyata kenyataannya berbeda. Imigrasi menghendaki harus pulang ke Indonesia, nggak bisa lagi untuk proses nunggu visa di Hong Kong. Akhirnya karena mbaknya nggak mau pulang ke Indonesia, banting setir ke Makau. Alhamdulillah hari ini udah nyampe Makau, perjalanan lancar dengan membawa amplop merah yang sudah diserahkan di imigrasi Hong Kong. Ini adalah awal perjuangannya, teman-teman. Semoga bermanfaat percakapan kita hari ini untuk teman-teman semua. Semoga diberi kelancaran rezeki, berkah, barokah, dan berlimpah ya. Dan suwun sanget untuk info-infonya hari ini ya. Silahkan untuk komen-komen, mana tahu kita bisa saling membantu. Suwun sanget dan see you the next video. Bye bye.